Lajeng punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko Legi. Yang berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih Mas. Napa lebih? Waduh, pinten nggih? Lebih kados. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen Amin. seni budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, nggih. Mau dereng atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. Di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Lah napa? Lah kuwi sing duwe sing ngendang. Kowe kon joget. Arya kuwi. Wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Ngendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah kasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Sing tenang, Nduk, bengi iki aman. Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewung digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya. Iya. Godho ati rintana siang dalu inur benci segoro datana bisa ngeleh
larase Luar diwalik biasa. slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Lho, pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, Dun. wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi. Lakone Nggih, kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Oh, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Mak Jange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dhewe-dhewe. Ya sak bisane dalang. Nggih, Semampunya. paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Nggih. Wah. Dek, jadi. Dikeroyok wong loro wae. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. Angka 10. Oh iya. 0. Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro aku pengen podang kuning. Gitu. Wah. Entong. Apa? Nggih. Oke, akhirnya cie. Ya cie ya, cie. Iki sing ning guri bat ngamuk kabeh. Cie. Anu. Ajake ya. Mejene ndino. PJ apa? Ajak jadian. Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kok Dek Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh, Minggu. Oke. Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada, dados. Wow, ya. Di ada iso dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Mau ke pesta tak berkuang, akhirnya nonton di pinggir jalan. Atos lalapen. Asoy. Wis ora krasa keluyuran anggolek isih
gawe pikir aku kume Leret ireng tak sawang katon manise Ibu bunga. Ibu bunga yen kakonyan ding Tarik Mas Arya. Ora krasan keluyuran nang golek isih sayang mepeng miteranggon goleki ora krasa esuk pikirku komeng seret tirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakonyan ora bakal atiku kagebang liyan si odang ngandut ati kebranan ora manjur atiku sansaya duduk tasanane son mikat tulus Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, Nun. aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio ki apa artine ta jane? Lho, Kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong ambakmu sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. K. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. Nggih. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah, siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar, Akbar. Meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dadi eker-eker pitik ki nggih. Ayo terakhir dinggo penutup ning Oke. rembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune Nggo penutup napa? Musik no. musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng. Heeh. Mergo arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Anjir. Yo anu Cundamani. Nduk. Niken. Ingkang ngaturke
Yuk Niken buat penutup limbuan. Oh ya, Cundamani. Diam sini mboten. Apa? Diam sini Boleh mboten? no? Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC. berbahaya. Lu ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Sa Lepo. Kurangku sepurane jen manane ngene Kowe kau keglong. aku terlalu merasapi. iri yo Nggih. duwe dendam mek aku ket mau aku dilokne pitik lah dilokne babi lah Ora, ayu. Ini, tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak kepruan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Kepruan sing kepruan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik indang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning gara-gara ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik belok lho Mbah Tarkun. Nggih. Tuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumarba arum gandanya. Gandanya sasmita jati sasmita mangsiting demo nama berselanyo grono jadanyo mreama
Mloko legi bergoyang. Nganti saelingku. Iya iya. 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 Ina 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 asoy. Nangis sakjane hatiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Tak suwun rina lan wengi. Muga-muga Gusti injani. Sekapan anggonmu balik, bisa kumpul kaya duwe ngundi. Tahu nono winda nono, tak enteni ing pucuk ing tresno. Balung nangka bebasane, wong katon katon siramu bae. Ae. Tarik. Ojo lali pawelingku. Uga maturkan Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu, tak enteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbo isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santoso untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santoso iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi. Iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih.
Mula wis sak trepe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santoso ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring lelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung hooh. Dasare Nduk piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ning desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu Limbuk ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa iki kuno, wong Jawa iki primitif, wong Jawa iki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning 1 ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti bangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit plat AG Astra Brata Group.
Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisa ku mung ndongake nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih. Ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju Kekrati esame amerati mari kangen muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajen mari kangen mulat sira netra tajen kajenika jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA berarti mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem ambulan netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jagat jebul kae sing tak anti-anti mustaka mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju geger lati esem
muga tansah tekan atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen bulat sira netra tajem rasatika Galuh. Hei jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe wabare pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mbok pasang dadi impen yen pinuju deket lati SMA merak ati wis mari kangen kula suka tansah tekem atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jati Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Tadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isaki wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon. Bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Slumun slamet ya to. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kowe. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya sepote apa? Cah nom Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk.
Aduh, ngene. Kecelik. Ngetok nenek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Kem Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih, Iya, desa. ini kita sudah di sini berapa kali?